Kota Abang wes. Ada ses, kalian ses. Ses, kalian ses. Yo, ya mene ngecor sakit epek-epek inggo pos sampai inggo. Yes, yes, penting bakso mene inggo mesti sampai gini. Penting bakso pokoknya. Wah, Mbak Kabul ngesuar, Mbak Kabul. Mbak Kabul konten, Mbak Kabul. Mbak Kabul. Saya mikir, coba saya mikir. Ah, Mbak Mes. Wah, ngulik wadah, Pandut. Wah. Halo. Huh?